Kawula nuwun. Kanthi amarwakani atur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu sesepuh aji sepuh bini sepuh ingkang satuhu kinabekten. Nadikitan kanten mandiwun para kadang-kadang pramuladi ingkang kawula tresnani. Derek tepang derek hadiwano kula sakadang KM 95 kami jil saking laladan Pecing Sragen Asri Sragen Kota. Niki kami bin panjenenganipun Kang Mas Ipun wonten sekaligen. Kula sakonco KM 95 ngudi dawuh saking panjenenganipun Bapak Prasetyo Harjanto drasan Ibu Yanti. Wonten laladan Domas RT 3 RW Setunggal Munggur Mojo Gedang Karanganyar. Para tamu wonten sekaligen, wonten dalemipun Bapak Prasetyo Harjanto drasan Ibu gadhe perlu ngetas ngunduh mantu kang paring asma Bagus Aditya Chandra Pramudiyanto. Putra jalu saking panjenenganipun Bapak Prasetyo Harjanto drasan Ibu kang dawuh kalian Rara Diahayu Erlina Nurjayanti sarjana ekonomi. Putri saking panjenenganipun Bapak Suyatno Ibu Sujinem pidalem tepi saking Sragen Dok RT 16 RW 6 Sragen Wetan Sragen Asri. Para tamu wonten sanggalegan kula sak kanca KM 95 sowan boten miyambakan sampun ngati vokalis cacat 3 sak mangke kula tepangaken setunggal baka sawijing jeneng para kapur tamu. Kakak sepisan di dalam saking laladan Jaten Karanganyar. Sekaripun diajeng nikah KM 95. Tabrak tepak, geser ngulon, geser ke sana. Kasumbul kau kali Kang Mijil saking Masaran Sragen Asri. Sekaripun diajeng Atri Atria KM 95. Kang Pungkasan ingkang bau reksa KM 95 penjaga kamar KM 95 kamar gelap. Iya jeng Indah Cemrit KM 95. Para tamu, derek tepang, derek hadiwano, kelopon MC Kang Paring Asmo, Adi Mas Gejik, Kang Mijil saking Mojo Doyo Gedang Sragen, aturaken wilujeng siang wilujeng lelegen, sinambi mirselo sakonco KM 95. Oke, wonten sakaligen kula sakonco KM 95 makarya saringan Rembo Audio Sound System, ugi studio X video syuting. Salam pembuka KM 95.
Kalau niki ngaturaken matur sembah makaten atur salam pambuka sakula sakonco KM 95 kiwa ten sekelingin sakonco makar saringin Rimbo audio sound system ugi studio video syuting pripun Bapak Pambiyawara lajeng. Lah niki para gambar tamu kanthi miyan sewe swasana jengaripun diajeng nikah KM 95. Sopo to di anu piles piye Mas? Masipun. Oh, lagi garapan kok Oh, ya. garapan. 2025 itu harus serba garapan. Manut pokoknya. Ayo aja nurut karepmu dhewe. Arek menengo sik tak omongan sik to. Ya ndang. Nggih, diajeng. Dalam. Kuluk salam sik. Jenengku kudu diajeng ya. Yo, Mas. nikah. Ya. Garwaripun wene njaba ning. Rawani mesti. Oh, lanang apa ora? Ayo, kuluk salam sik wong ayu. Nggih, kosek to Mas. Sabar ngono lho. Iya, Oh, kosik. aku ki ya butuh arep omongan lho Mas. Sabaro, kosik. Ya, ulun salam sik wong ayu. Ijaz, saderenge pun dalam ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bapak Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nggih ngaturaken wilujeng siang. Konjo dumateng para lenggah sedaya Bapak saha Ibu ingkang kinurmatan. Wilujeng lelenggahan kanthi sekeca. Mbak nikah. Dalem. Baleni nggone mau bengi. Iya Mas. Kang Bagan wong ayu. Heeh. Paring donga pangestu kagem temanten kekalih. Nggih. Dongakno sik ketoke omah-omahmu apik ya Iya. malah mandi dongane. Bismillah. Iya. Mbak, ya, ndang meteng ya Mbak. Lah dongakno yo sak. Loh. Kita menikah tujuannya untuk apa? Meteng. Selain ibadah. Ya, aduh. Hah? Mas nganten. Mbak nganten. Yes, semoga menjadi keluarga yang bahagia saling mensurgakan tiljana. Amin. Omah-omah sing dewasa ya Mas. Amin. Nggih. Saling merjogakan ya. Saling mensurgakan. Aku Tinggal pikantuk momongan ingkang soleh lan soleh. Amin. Cita-citaku ya kaya ngono kae lho jane. Alah. Urung gaduk kuping kowe iki. Iku jek bocah. Lah kowe iki lho SD gak lulus arep rabi yo. Rabi karo sapa? Arep mbok pakani apa bojomu? Ya timbang rabi ya penak nggone kanca-kanca. Tuku ngono ndang. Tumbas lho. Wong lanang kok. Ngeleme masipun. Pelak Mas. Aku Aku kan dek bengi urung mulih lho Mas. Aku turu ning pom aku. Ndek bengi. Ndek elok men. Aduh kok Mas. Kene jaten iki iso turu ning pom lho. Aku saiki wis pindah. Pindah dan ning ndi? Pindah ning nusukan. Tenan to? Aku diusir warga Mas. Apa ketangkep? Nggih. Wah apike suaramu. Urung nyuara bareng kok ya. Ming Delokake fales to sanu. Aku gak demok lho. Ayo mlaku rene ya makanya. Endi? Mlaku rene. Arep golek-golek. Nggih, ngapunten Bu. Urung iki lho mbok gongi iki. Ya. Leme Mas. mingkar mingku mring akara akarana karenan marati siwi Monggo. Ya monggo. Ajeng nyanyi, Pak. Oh, mangke, tak kira saiki lho, Mas. sinawung resmine kidung sinupa sinukarta Lapo lho? Sik tak cek sik.
cek sik. Karo adine mbok sik rukun. Tak cek HP-mu tak cek sik. Awe ndek esuk mosok didelok mung kaya ngono. Sinopo Sinokarto Mreh katarto pakartine Monggo Pak. ngilmu Apa iki, Bos? Doorpress. Hadiah hadir. Hadiah hadir. Khusus rombongan. Khusus rombongan. MC-ne ora iku ora rombongan sih sampean ki pilihan kok. Anu daraku ne wasu. Ayo kok nyambut gawe kene kok yo. Daraku ne wasu kok sau gage. Daraku ne wahu. Ojo kaya mangkono, ya gak apik ngomoto. Kaki teko ndi? Teko ndo, Mas. Sinopo kang tumrap kang Sinopo Teko ndi ta? Kowe manggu ya anu teko ndi Kak? Lanjuten Kak. Gara-gara es teh kuwi mau mare yo atri wingke yo. Ayo teko ndi nggih? mreh katarto pakartine ilmu ulung kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming Kadawaken tetes sing tresna wong ayu ya. Ya, monggo. Yen sinawa ana nitrep sapa wangse ora nanding tresna jan ora kuning langkung sapa wangse ora nandang buyung rasa tresna rinawi nanging aku tan bisa pamujiku wong ayu moga sliramu enggal bali senajan windu tresnamu bakale Mbak Nika, Dalam, ayo kita Mas. jalan ke sana kan. Bali Lagi. rono. Ya, Bali rono. Ya, monggo. Lah iki nyambut gawene ya ger mlaku ngene kita kok Iya, cah. lah iya sini Mas kita. aku kok Entuk es gratis santai. Bakule sapa iki? Adri, ya? Ingsun. Oh, Ingsun oh ya. iki apa kowe? Wong siji minggu 100.000. Wani apa ora? Ora ngombe es ra apa-apa aku. Lah ya wis no, sing Wong penting siji akan blokon ning 100.000. ngarep. Ngomben aku lho. Susu murni. Lho. Kaya nggone Lah kuwi gambarmu dhewe no. entek kok. Entek Bos. Ya iki kaya nggone Atri. Ayo, Apa ne? susu murni. Oh. Ya Iya, tetepan. ta. Ya Tri, lah ayune. Ya. Tresna iki
katuraken wilujeng sang prawan kapar tamu. Wilujeng lelenggahan kanthi sekejeng pardeman ing kali nggih. Sinambi Merserwa Sakonco KM 95. Oke makar saringan Rembo Audio Buki Studio ing Multimedia. Yen sinawang ana netra sapa wong sing ora nandang tresno janur kuning lengkong-lengkong sapa wong sing ora nandang kuyung Rasa tresna rina wangi nanging aku ra bisa Godhong kates ati jampi setetes tresno kang kutumbak ati pammo seko wong ayu monggo sirah moe galo bali senajan windu tresnamu bakale tak tunggu. Wey, ae, ae, ayo Kandhani kok Rembo kok men-men. Rembo Gak bain-bain lho iki. Iya, Rembo Studio X Studio X. Apa? Lah keblabasen kok ya. Wong ki nek kulino. Kae lho kancaku sik tukang saron sik sitok. Nggih Mas nyanyi. Nyanyi, Oh Mas. mboten. Nggih, monggo tutupan. Sapa sing mbok kon nutup? Kowe lho. Lah sing mbok sawang lho. Nah, Apa, Bos? Bos. Ade. mobilmu lain Mas, mobil kreditan iki Anu. sing Malang Anu kira-kira. juga anu kan. J. Nuwun sewu ingkang gadhe mobil plat AD 1347. Monggo dipinggir riyin. Kok di pinggir Ya ben, lha tadi Lho iki cane wis minggir. artine nendi? Mobilnya judulnya apa? Mobilnya judulnya lambal lho iki tulisannya plat nomor tok kok ya. Ojo ta wae tarik leasing. Nuwun sewu kang gadhe mobil AD 1347. Nggih monggo. Yo, wong ayu tutupan. Tresna iki ora maju sayang suwe sayang Alhamdulillah. Sampun, Sampun Mas. nggih. Katuraken matur sepaduwun diajeng nikah pripun? Bapak mbek ora lajeng. Oh nggih, monggo diajeng indah. Kene wong ayu. Ayo ngadeg berdiri. Wong ngerjani wong ya. Ini.
Sik engko dituthuk neh samarku iki nek kisinan neh aku. Mbak Indah, Pripun ngaten? monggo lo salam sik, Mbak. Nggih. Kanji saderengipun dalem ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nembe dedaharan Mbak Indah. Nggih. Diatur iki Kang Jumbuh kali swasana. Sesarengan kanca-kanca KM 95. Nyo iki kon minggir iki. Wacanen. Aku ra ketok iki. Oh tamit. Nuwun sewu. Ingkang gadhahi mobil Grand Max putih AD 1437WH. Ugi mobil Xenia AD 1021 KY. Ugi Civic AD 1657 LN nuwun sewu. Kasuwun nginggirke rumiyin, nggih. Gek nyingkirke nang endi? Ya penting digirke ora digirke dealer lho maksudnya. Nggih Mbak Indah. Nggih. Diatur iki Kang Jumbuh kali swasana monggo wis dengah-dengah apa ngono. Kak, langsung Mbak Indah kok nyanyi dhewe kok. Ah wegah, garwane wong liya yo. Bah. Aku angger iki lho ora tau leren nyanyi terus kok. Lah yo dicucuk nelehmu njaluk wingi iki piye? Entek tak ubengke ndek bengi lho tak babarke. Dadi apa? Maut. Ya, garwane wong liya. Ugi mengke sesidemenan, sesideman. Ya. Wong ayu sing tak tresnani Rina wengi. no wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu papucane ati Senadyan sepisan ketemu nanging gedhe nirasa tresnaku Rina wangi yang senengku arep sok apa kalimu sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kepacut tresno nanging ati kumpul gawe lara Mbak Indah, ugi sak sampun iki sak mangke pakurmatan kagepang omyo temanten ingkang saking Sragendhok. Kula pertados, Sagendok. lah iya Sragendhok. Kula pertados nek piyayi Sragendhok niku piyayi budaya seni danten. Ya monggo wong ayu. Neng apa sliramu tega ninggal aku tanpa padha Dekus iku nyuwun nyapura
Dina wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu kepujan ati Senadyan sepi san ketemu nanging gedhe rasa tresnaku rina wangi tansah tunggu ngarep sok kapan balimu sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kumbok gawe lara wis tak tutupen pripun Sewelatur Kang Mas, Nggih. menika ngambali atur malih ingkang kagungan mobil Grand Max putih AD 1437 WH ugi Xenia AD 1021 KY Civic AD 1657 LN keparenga dipun geser sawetawis menika badhe wonten mobil ingkang badhe miyos mobil mekaten nyuwun kawigedosanipun nuwun. Ya, Mbak Indah. Aku ning kene iki semangat awet aku teko mau. Lah ngopo rek semangat nyaren. Sinomane ayo Num-num. ayo ndak umum tur num. Pesena siji. Ya wis kadaluwarsane aku. Ayo tontonan nyari jan ayu tenan nek kandhani kok. Engko tak pesen iki. Tontonan lawas-lawas ini. Ya rasa ngono kuwi. Aku ya lawas sih. Ayo ayu nih lho delok nggih. Delok nggih. Ning ngopo sliramu tega tinggal aku tanpa bondo hatiku keronta-ronta judes dikulon nyuwun ngapura. Maturaken matur sembah nuwun Mbak Indah niki sampun ngatur sekali lakon kanthi wirama campur sari. Pripun Bapak Deliworo? Lajeng. Nggih niki nuwun sewu. Monggo pakurmatan saking pangombyong temanten. Monggo niki pangombyong temanten, Pak. Mas Teguh, lha nggih. Monggo Mas Teguh nuwun sewu. Apridono swanten dereng ngregengaken wonten sekaligen sesarengan kanca-kanca KM 95. Monggo Mas Teguh. Sinten? Nggih, ha Mas Teguh monggo Mas Teguh. Lah nggih. Nggih, monggo. Sanesi Mas Teguh, mbok menawi Mas Teguh mboten kersa. Ayo. Pak sinten? Pak Kuncoro. Nggih, nuwun sewu panjenengan Pak Kuncoro, kasuwun derek tetembangan wonten sakaligen sesarengan kanca-kanca KM 95. Monggo Pak Kuncoro. Mboten enten. Oh, lah niku enten ngoten lho. Enten. Nggih. Monggo, monggo Pak. Nggih. Nggih, monggo Pak. Nggih. Monggo. Tes. Mending makili Pak RT beliau. Monggo Pak. Lagunya apa Pak? Oh iya, lali janji nih. Nggih. Monggo salah satu. Nggih, Mbak Atri, dina Minggu sing tak tunggu.
Jancane kowe ning endi yen tak telepon malah kok diani minggu sing tak tunggu kowe ngajak nyang tawang manggung nganti lingsir sekengene aku metu aku nunggu kowe Jancane kowe nang endi Enakmu saja Yupriani Adikku jono kowe ngajak karo wanita liya Tanduk melih mboten? Sampun. Oh sampun, nggih. Sampun Marte. Boten tanduk, Pak. Tanduk melih. Angsal no. Monggo. Ada tepu di tanduk melih. Tanduk melih. Angsal tanduk melih. Monggo, monggo. Monggo tanduk melih. Nggih, ayo tanduk neh. Nggih. 1 2 3 4. Napa lagune, Pak? Layang kangen. Layangmu. Ya, Mbak napa kancani, Pak? Wis tak tompo wingi kuwi wis tak waca apa karepe hatimu tronyo ati iki maca tulisanmu ra krasa netes elo ning pipiku umpama suwiwi iki uga aku mesti enggal bali ning kepiye maneh marga ketilanum gak rasa nada
segede mimpiku. Rama itu sapa wong sing ora kangen, arep tuku pengen turu angel merem. Rama itu sapa wong sing ora trenyo, kepedhot sawetara pengin weruh. Percaya aku ndada atimu, cah ayu antenono tekaku. Ati suwiri iki uga aku mesti enggal bali. Turing pilih maneh marga kahananku, cahayu antenono tekaku. Kepedhot sawetara pengin weruh. Rama itu sapa wong sing ora kangen, aduh bojo pengin turu angel merem. Telas dijoki, Pak. Ngaturaken matur suwun kaliyan lakon sampun katur wonten sakelingin sesarengan kanca-kanca KM 95. Kami jil sekalian dan pecing Sragen Tengah Sragen Nasri. Menika ngaturaken mliji sampun kabar tamu ki wonten sakelingin sak kanca makarya sesarengan Rembo Audio Sound System ugi Studio X Multimedia. Para tamu kagung sarta putri kang sampun sami rawuh. Sasmita ingkang kula tampi saking pangarsaning barigyen lumantar tata cara wonten ing siang menika sampun murna. Pramila kinarya tengara purnaning barigyan katur Bapak Sugiyarto ahli madya sekalian. Keparon jenggaraken pangandhan kekalih saking palengganto puji wonten ing sungapanipun barigyan wonten ing siang menika. Eka sabel badhe ngutapaken kunturing para tamu sarta nyuwun tambahing donga pangestu. Jenggaring pangandhan kekalih kedharekan Rama Ibu kekalih-kalihipun tinon runtung genjong lumaksana.
para madya wasorot mapekar setunggal moko sawiji wis kaleksanan dadi rahayu kales ing sapetara. Kula menika sinatur saking Bapak Prasetyo Harjanto sekalian. Ngaturaken bing panuwun katur para tamu kakung sarta putri ingkang sampun kepareng. Anggadani lebat dening tata cara wonten ing siyang menika. Bapak Prasetyo Harjanto sekalian ingkang rumasi minangka jajarita sawanta. Boten akan wal dipun wastani kelepatan menapa dene kekirangan kan awujud tumanggaping para tamu tumapaing palenggahan. Mawantu-wantu lumantar kula nyuwun abdi samudra paksama. Sarta kula piyambak minangka jejaring pambiwara lenggana kathah kekirangan. Ingkang menika kula nyuwun agunging samudra paksama. Ing wasana rahayu ingkang sami pinanggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur.
tali tuli tali